Kai, jebulane putune aku pinter nari ya. Jeneng kaya mbok wadon. Semoga bae besokne gede. Tayang nuruni kaya simbok. Mbah, arep nggawe wedang kopi apa teh? Iya, kopi bae ya kena. Tapi aja nganggo gula ya. Begitulah keseharian Mbah Wongso bersama cucu satu-satunya Sukini. Mbah Wongso, senopo? Iki lagi jagong. Mampir rene. Nggih, Mbah. Kun, mampir apa? Ayu, Nggih, Mbah. Yang aneh jagong arep pada medang. Nggih, Mbah. Nggih, mboten napa-napa. Duk, Dalem, Mbah. kayak ngene. Pripun, Mbah? Iki caloro kuwi gawe kena wedang. Badhe wedang nopo, Kang? wedang apa? Kopi. Kowe? Teh kowe. Kopi, Mbak. Aku teh ya, Mbak. Oh, nggih. Iki Kang wedange. Ya, Mbak Nuwun. Suwun. Mbah, tak tinggal murisit ya. Ya, Nduk. Kun. Mondok. Iya kok. Gedene tambah ayu kowe. Iya, ya. Ya, lagi pada ngomong apa sih gresik-gresik kayak gue. Mboten, Mbak. Boten bala. Putune jenengan ampun gede nggih. Iya kayak putune nyong. Kok pada ngerti. Kayak narine ya pinter. Napa nggih, Mbak? Iya kok. Kayak bojone nyong. Kayak baik kayak. Oh. Nuruni nggih, Mbak. Ya semoga baik. Nggih, mugi-mugi nuruni. Nyuwun sewu, Mbak. Kebrewek. Rin, Mbak. Wadon sedone gerah napa, Mbak? Alah ya. Gerai kena gerah wong tua. Pirang-pirang sing dirasa. Ya nus umur. Oh, Oh, ngaten. nggih. Sementara di balai desa, Pak Lurah bersama para warga sedang musyawarah membahas sedekah bumi. Sedaya. Nggih. Niki kula pemangke meleh nggih. Nggih. Niki kan rencana pihak desa badhe ngadakake acara sedekah bumi. Nggih. Sing tahun kepungkur nika kan nanggap wayang nggih. Nggih. Nah nika pinten-pinten wonten usulan apa nggih saking warga nggih? Wayang mawon pripun Pak Lurah? Oh, mosok wayang meleh, Pak. Efek Pak Lurah. Ebek, nggih kula tampung riyen nggih. Wonten meleh usulan apa? Lengger mawon. Nggih niku lagi mawon niku sae. Lengger lho. Oh nggih, nek lengger sing masuk akal nggih, masalahe wargane mriki kan kathah sing dados penari lengger nggih. Nggih. Berdayake masyarakat iki ambak nggih. Nggih, Mas niku. Setuju. Sepakat lengger mawon nggih. Sepakat. Ya pun, berarti kula ketok palu nggih lengger mawon nggih. Nggih. Nyuwun sewu niki Pak Lurah. Ya piye Dikun?
Niki kula gadah usul, mumpung niki kempalane pun rampung mboten wonten tiyang. Piye usule piye? Tirose kan badhe lenggeran niki. Hmm. Lah kula gadah usul niki. Niku mbah wangsa kan gadah cucu sing namine Sukini. Wah, aku jenenge sapa ora ngerti ya. Lah niku tirose mbah wangsa niku saged nari. Oh, apa wis gedhe putune Mbak Wangsa? Nggih sampun. Ya ora apa-apa, kok jajal tak temenane Mbak Wangsa. Nggih cobi mawon tak Lurah. Ya, ora apa-apa. Sesuk tak rono tak njaluk izin karo Mbak Wangsa kira-kira kepareng apa ora putune dijak melu lenggeran sesuk. Setelah mendapatkan usulan dari Dirkun, Pak Lurah bertamu ke rumah Mbah Wongso. Bangun. Pak Lurah, monggo. Enten napa nggih? Ya si Mbak ono no. Wonten, monggo pinarak riyin. Ya, heeh. Kepripun Pak Lurah? Wonten napa niki? Nah niki lho Mbak, langkah kula mriki badhe matur kalih Mbak Wangsa. Nggih kepripun? Kalau wingi niku kan masyarakat sampun musyawarah. Nggih. Bulan-bulan ngajeng niku kan badhe wontenaken sedekah bumi. Lah rencana badhe nanggap lengger. Lah wonten usulan saking warga ngendikane putune jenengan sinten niku namine? Sukini. Ya nggih Sukini. Lah niku ngendikane sampun saged nari. Lah pripun nek misale dikeparengake putune kersane tampil teng acara lengger menika? Oh, ngaten. Nggih, kula keparengaken cuman mungkin kula tetangga trin kali larene nggih. Mbun siap nopo dereng nggih Pak Lurah. Oh, nggih Pak, nggih mugi-mugi bocahe saged terus siap terus purun nggih Pak nggih. Nggih, mugi-mugi mawon purun mungkin kula ngabari panjenengan. Nggih, kula dikabari nganu secepete nggih Pak nggih. Nggih. Berarti ramah kula cekap semonten riyen mawon, kula tak pamit badhe teng Bali Desa Mleh. Nggih, matur nuwun Pak Nggih, Lurah. kula pamit nyuwun pamit nih Mbak. Nggih, monggo. Sampailah pada hari acara sedekah bumi. Sukini mulai debut pertamanya. Sang-sang Kepriwe? film besok ini. Iya. Ayu mau pakaian lengger raya tahan. Iya, bukan banget. Narinya deleng raya. Lu pas sholat ya? Semangat. Piye? Lho, acarane. Acarane lancar, Mbak, tapi mandang grogi. Lah, piye sih kok grogi? Nembe pertama, sing nonton akeh. Oh, ya wis ora apa-apa. Ki, Nduk, aku kelingan iki Mbah wedok. Kuwi duwe selendang biyen pas lagi zamane dadi penari. Sesuk tak goleke ya, kok tak kei maring awakmu. Nggih, Mbak. Ya wis iki ngasosit wae ya. Wis wengi digawa turu. Nggih, Mbak. Kula nggih pun kesel kali pun ngantuk niki. Beberapa hari kemudian, Sukini mendapat panggilan menari. Mbak, kula pamit pangkat nari riyin nggih. Ya, Nduk. Sing hati-hati ya. Ki, Nduk, Dela. Iki selendange digawa ya dinggo. Ben kok awakmu kok narine ki tambah tatak, tambah apik. Nggih, Mbak.
Besok ini lagi tampil mana ya nonton yuk. Ayo, Mau sekalian nek wis rampung bani jujubna. ya nek gelem. Ya kepriye carane dirayu lho men gelem. Iya, bisa ngene yo. Ya mbok, Siki apa? ayo mangkat. Ayo. Besok ini Iya, Kang. arep balik apa? Iya. Yo tak jujukna yo. Mau nggak, Kang? Aku balik dewekan bae. Lah wong arep oh. Lagian kan aku kenal Mbak Wongso bareng. Ya wis, tapi ajalnya aneh ya, Kang. Iya. Kesempatan iki. Kesempatan yang apa? Nah, besok ini. Iya. So, asal dia ngambil buku bisik yuk, ngaso. Mau lah, Kang. Ini sudah tahu. Mau aku wis ngantuk, wis pengen balik. Ayo kok. Ayo lah, sudah tahu. Mau. Ayo. Mau. Ayo. Oh, selama cepat-cepat tanganku. Ayo, melu sudah tahu. Mau. Ayo, Aku wis pengen balik. Ayo tarik sana yuk. sudah tahu iki kok. Cuma tanganku, cuma. Ayo. Mau wis aku pengen balik. Tarik sana, tarik. Iya, Be. Suk ini. Di desa ini, boy. Dicek. Dicek. Iya. Ah, cilaka sih. Jangan Be. Mati kayaknya di dalam kampung. Masa tiba-tiba ketok mati? Bukti ini gue rambut kabeh. Udah dipikir lagi baik langsung rugi yuk. Sampai lanjut langsung rugi. Gila itu. Wis tengah siji. Butuh kurung balik ya mari ngendi bocah. Supaya kudune serampung kurung balik sih. Oke balik kayane. Piye nduk? Wis rampung acarane. Kok meneng bae sih? Nduk. Walah. Diundangi ditakoni kok meneng bae malah langsung mlebu kamar. Pagi harinya, masyarakat digegerkan dengan penemuan jasad Sukini. Bangun. Monggo. Pak Lurah, monggo pinarah Nggih. Pak. Nggih, nganu. Mbak Wongso, niki kula nggih nganu napa jenenge? Ora legajen nggih. Nggih, monggo pinarah. Ngeten, Mbak. Kula lampah mriki badhe ngabari, tapi jenengan ampun kaget nggih, Mbak. Ampun kaget nggih saestu nggih. Lah anu kepripun niku? Niki lho, Mbak. Putune jenengan. Sinten niku namine? Sukene. Nggih, Sukini. Iku ditemuke warga meninggal tengah-tengah Sabin niku lho, Mbah. Dalan tengah Sabin desa mriku lho. Lah Pak Lurah ngendikane ampun ngawur. Saestu, Mbah. Ampun ngawur wong wau ndalu Sukene niku wangsul kok. Lho, langsung jam pinten, Mbah? Ya sekitar 1:30 wong aku dhewe sing bukan nalawange kok. Nah, ini kan aneh, Mbah. Tapi bocah tempuh di sana ini. Ya sing nang kamar urung metu kae teso. Nah, terus itu mau kayak sopo? Ya ampun saya tak deleke sing nang kamar ya. Iya, Mbah. Iya, keluar tenggo, Mbah. Yo, kinangan te Sukene. Iki kepriye iki Pak Lurah? Iya, Mbah. Pripun, Mbah? Sukene ora ono nang kamar ki kepriye wae. Lho, lah niku sing kula sanjangke wau. Ngeten mawon, Mbah. Napa jenengan nderek mriko teng ditemuke jasate Sukini? Iya yo aku yo pengen ngerti.
monggo kula dereke. Setelah jasad Sukini dikuburkan, suasana kampung menjadi kian mencekam. Dan malam harinya, Aku kepikiran bae kok matine Sukini. Pada bahaya aku biaya kepikiran. Ana wong weruh apa ora ya? Ora lah. Aja mungkin-mungkin kayak gue ora lah. Ya moga bae sih langka. Tapi ngomong-ngomong, kampung ini kok rasanya beda ya. Udah sepi apa? Iya, sepi, sunyi, orang kayak pas waktu sedurunge kayak mati. Iya kok, aku pengen ngerasa iku. Oke, aku tak paling balik disit lah ya. Lho sih kaya kene be. Lah, misal ngantuk aku pengen balik. Nah kene bae aku wedi. Udah apa? Nah kemutan Sukini bae kok. Ora lah, aku tak balik. Adine kok melasi dewekan ngomah. Lah turu kene ya kena. Emoh. Ya wis mana sing hati-hati. Ya, aku tak balik ya. Oke, aja kelalen, pintunya ditutup, kayak jendelanya kordennya tutup. Iya, jemuten Deni kok lah. Nomor apa ya, saya tak balik. Ya wis mana sing hati-hati. dalam perjalanan pulang, Darsan Jangan ya balik dewekan aku wedi. Cuma kepriamaning adin aku dewekan ngomah melas kok. Dengan suara lengger. Siapa ya? Jangan langsung nanggap ya. Siapa gue? Aku Kang. Aku siapa? Aku Sukini Kang. Kok mau mati? Iya, aku Sukini. Wah, Sukini. Jen Darsan ini buat diri turu kene be ora gelem. Orang di wong lagi kewedian. Kayaknya suara gamelan nanti ya sih nggak lengger. Kang, Duduk sampai ya aku Sukini Kang. Sukini. Kok bukus mati? Iya Kang, sing dipateni kowe Kang. Udah aku sih mati ini. Udah aku. Kowe Kang. Udah aku. Oke, aku tes sekarang rumahmu ke Bali, duwe ini kok. Ini apa? Ya suara gamelan, Sukini. Iya pada baik, sebisa kok balik. Aku nang kamar itu gue diwedeni, terus dikerumuni suara gamelan. Berarti pada baik. Iya gue. Loh, kayak gitu terus ana dadi ge. Ya terus aku kayak kepriwe? Apa ada laporan? Laporan dari Pak Kades. Iya. Ya resikonya kok kepriwe ngerti Ayo, ora? ditanggung bareng-bareng premani. Daripada endina dikekekna. Ya Gitu, iya. ini. Ya iya. Yuk mariana yuk. Oh, jadi iki cara iki meh ana perlu apa? Kok jare ngenteni aku mau. Nggih Pak, kados niki Pak, Kades. Kula badhe cerita. Iya cerita apa? Niki ngapunten Pak Kades. Badhe cerita soal niki sinten si Sukini. Ya. Ini gini. Kan wis ninggal to. Nggih. Oh. Niki Sukini kan jane meninggale wonten hubungane kali kula kali Darsan. Lho maksudmu piye? Dadi Wis- waktu kuwe, Heeh. dados kados niki Pak Kades, waktu enten acara lengger menika, Ya. kula kali Dirkun Niku niku jujukaken Sukini. Dados mangkaten Pak Kades. ya pun piye kon. Ceritane kan niki pas serampungnya wonten lengger, kula kali si Darsan niate niku badhe ngantaraken si Sukini wangsul. Ya, kelihatannya ora sampai tekan rumah iki, terus bocah Nggih. malah temoke ninggal. Dan ceritanya ngaten. Pas
teng perjalanan niku kan kesel niki wong lampa Pak Kades niate badhe ngaso lah teng gubuk. Lha kowe iki aneh wong ngaso ning tengah gubuk lanang mbek wadon iki ora bener niatmu. Ya niku si Sukine mboten purun. Yo mesti ora gelem. Wong bocah apik kok kowe iki ngawur loro iki. Terus mlayu niku malah kepleset napa kepripun. Terus ninggalin niku. Masa kejadiannya cuma ngono tok, pleset terus ninggal ngono kuwi. Nggih, kados ngaten Pak Kades. Iki kok iso divisum lho, nek visume ra sesuai mbek pengakuanmu, hukumanmu luwih berat. Wis ngaku wae jujur wae kowe mbek aku saurunge diinterogasi karo pihak kepolisian. Nggih niku mun jujur ya, Sang. Nggih, sampun kados niku to. Tenan San, ngono kuwi. Nggih. Ya wis ngene wae. Sik kowe wong loro tak terkene nggone kepolisian piye? Ya, Sang. Ya, keprimaning. Nggih, monggo lah terserah Pak Kades. Ya kowe kudu wong tanggung jawab wong nyatane kowe padha salah kabeh. Nggih. Ya wis iki tak gone kepolisian ya ayo. Iki Setiap perbuatan sekecil apapun adalah pilihan sadar yang menuntut pertanggungjawaban. Perbuatan jahat bukan hanya melanggar hukum, tetapi juga mengkhianati nilai kemanusiaan, keadilan, dan moral.